Mula diterangke teng mriki kan kawake planet-planet wujud iki asar muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Jenengan ning jaba kamar karo bojone jenengan kang ning jero kamar jenengan ora weruh mergo ana hijab. Hijabe tembok kamar. Niki kamar ta? Lah kita kan mboten sumerep jerone kamar niku. Sumerep niku makrifat. Nah, hijabe tembok niku. Nah, urusan dunya sing dadi hijab antarane Allah lan atine kawula niku rupa amron wahmiyan adamiyan. Perkara sing disangka ana tapi janjane hakikate ora ana. Kaya-kaya ana ning sak janjane ora ana. Kaya jenengan ningali tukang las. Besi sing dilas niku metu pletikane geni. Pletikane niku ana jarine mripat. Ning dicekel kuwi ora ana. Kaya fatamorgana. Jenengan jam 12 awan ning kon dhuwur jalan tol. Sepanjang jalan tol niku kaya ana banyu. Dicedhaki jebul ora ana banyu. Kuwi jenenge amron wahmiyan adamiyan. Perkara sing disangka ana kaya-kaya ana ning sak janjane ora ana la hakikata lahu. Ora ana janjane. La amron wahmian sing dadi hijab ki apa? Ausaful basyariyah. Sifat kemanungsaan. Nggih, sifat kemanungsaan niku sampean pengin mangan, pengin ngombe, weruh duit, tertarik weruh wong wadon ayu, tertarik lagu ya ausaful basyariyah kuwi sing dadi hijab. Mangke nek jenengan wis sepuh wis ora tertarik duit, ora tertarik wong wadon, ora kepengin mangan enak, mangan mung sekedar ganjel weteng, ora kepengin ngombe sing enak, ngombe banyu sekedar nelesi lambe, atine jenengan gur namung madhep nang Allah Ta'ala, hijabe mun ilang. Nggih, hijabe mun ilang. Mula jane nek wis tuwa wis suwidak ki wis mangsane wusul. Ning kok gak usul-usul. Nggih. Wis gak usul-usul. Jane wis dilikke dening Allah Ta'ala mangan wis ora enak, untune ompo. Nggih, angel mangan. Terus werna-werna wis jejer bojone dinek ya wis ora menarik. Iki wis dilekke karo Allah Ta'ala. Ning dilekke ki dorang gak lebo. Lha ngene iku. Sing tuwa-tuwa iki lho. Nggih, sing enom-enom sing rada pantes. Sing tuwa-tuwa niku. Suwidak niku, mendhuwur kana. Nami 30 sik pecicilan nang dise rada pantes sing 50 suwidak iki sik. Pecicilan gak apa. Mula karena pengin jelasaken hijab ngoten niku Syekh Ibnu Athaillah dawuh wonten hikmah sing nomor 34 ukhruj
min awsofi basyariyatika an kulli wasfin munakidin li ubudiyatika litakuna linida'il haqqi mujiba wa min hadratihi qariba. Jadi sajak niki mujiba qariba sing mau basyariyatik sing buri ubudiyatik sajak niku wah hikmah apa metuwa kuwi saka sifat kemanungsaanmu. Ya kuwi sifat sing bertentangan karo sifat kumawulamu. Wong kuwi kawulane Allah kok. Kok ngomawula nang bondo. Wong kuwi kawulane Gusti Allah kudune tunduk nang Allah. Kok tunduk karo bondo, karo kekuasaan. Ki kliru kuwi kuwi. Okay. Iki sing ahli pondok sing ora tau ngaji ora sambung blas malahan. Nah jenengan bareng yo sambungane iki kadang rantas. Pedut kok disambung meneh nyambung meneh. Kan temangin rantas meneh ngono ki lho. Nggih. Okay. Dan dom. Nek wis kuwi iso metu saka sifat basyariyahmu sing ngono kuwi litakuna lidail haqqi mujiba. Allah Ta'ala manggil kui kui guru. Bengi-bengi Allah Ta'ala manggil jam loro bengi, ya bagil khair akbil sampean tangi. Mergo memenuhi panggilane Gusti Allah Ta'ala. Allah Ta'ala manggil, ya bagil syari aksir iwong sing pengin maksiat mandekoku. Mula ajaran tasawuf niku nata niat, Pak. Wis rasa ngoyo-ngoyo sampean ngoyo-ngoyo Pak posisi kamu ora kuat. Ngene wae. Nggih. Tangi turu niat ingsun dina iki nglakoni kesaenan. Tak arep turu nutup kegiatan Gusti, alhamdulillah wa ufian kula saged nglakoni kesaenan. Rakitan sekedhik. Kulo badhe mapan turu niat ingsun turu ninggal maksiat. Nek kulo melek saged ugi kulo nglampahi maksiat, kulo badhe tilem ben saged ninggal maksiat. Wis ngono wae engko dewa dene maksiat ora jarak merangke ora apa-apa. Di ngapura dening Gusti terus niku dilandengke ngoten niku. Tasawufe wong sing gampang ngene iki, Pak. Nggih. Niku terus wae, Pak. Nah terus wiridane diwaca apa sing penting langgeng. Karo selawate niku sing penting langgeng. Tangi turu pertama tangi niku kita melek. Maca. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Paling ora ping telu. Mutawa ping pitu. Iki marake parek nang Kanjeng Nabi, parek nang Allah Ta'ala, gampang rezeki barang niku, Pak. Mula nek wis tuwa niku diwaca terus ketoke ora nyambut gawe tapi duwe duwe terus niku wonten niku, Pak. Nggih. Es. Bon. Enak to? Nah, awsaful basyariyah niku napa? Kultu. Syekh Ibnu Hazibah dawuh kultu, aku tak nerangke, tak jelaske, tak nyarahi awsaful basariyah yaiku akhlak sing bertentangan marang sifat kumawulane manungsa. Nggih, manungsa kuwi jenenge abdun, sifat keabdunan niku jenenge ubudiyah. Nggih. Wonge abdun kawulane Gusti, sifat keabdunane kuwi jenengane ubudiyah. Allah Rabbun, sifat kerabbunane kuwi jenenge rububiyah. Dadi ana ubudiyah, ana rububiyah. Rububiyah gadane Allah, ubudiyah gadane wong. Nah, ubudiyah ki kumawula madhep nang Allah. Ora madhep nang sakliyane Allah. La ausaful basyariyah niku
bertentangan karo sifat ubudia. Gara-gara harta wanita tahta sampean kan kelalen karo Gusti Allah Ta'ala. Kuwi jenengane apa? Al-akhlaqul lati tunakidu khulusal ubudiyah. Gara-gara harta tahta sampean kelingane nang harta ora garingan menyang Allah. Mula nak sampean niku wong tasawuf duwe harta duwe tahta ning tahta hartane ora nglalekke. Nggih, atine tetep ta'alluq lan iktimat dhateng Gusti Allah, mboten iktimat dhateng harta niku. Ya duwe duit ning atine ora semantel karo duit. Mula jarene wong sing bahasa sederhana, wong nak butuh niku duwite ning jero ati. Wong nak pinter niku duwite gurning tangan. Gurning tangan ora mlebu ning jero ati. Nah, sampean mlebu sing ndi iki? Ora ngandel. Sampe tangan iki. Nyatane nggih salat yo kelingan. Ayo, ukurane salat sampean. Mepe mbako grimis Allahu Akbar. Iya, Jan. Sampai ngene. Mosok batal ki kok. Lha iya. Lha iya. Lha iya. Lha iya. Latihane sadurunge salat kabeh diamanke sik ben atine ora komandel. Dintasi sik demen. Ya. Begitu sampean takbiratul ihram, atine wis ora kandel. Ya. Sampai telitine Imam Ghazali, salat iku nganggo klambi sesek nek ora kena. Nah, wis wonge lemu, wetenge jembluk. Sabukan kuwi ora kena. Ben ora megah-megah. Ben apa kok ben ora megah-megah? Ben legowo atine. Ben lene madhep nang Allah Ta'ala tenanan. Ki iki ati Imam Ghazali le mulang ning kitab Ihya masyaallah. Nggih. Terus Al-Shaful Bashariyah kuwi akhlak sing bertentangan karo sifat ubudiyah, rujukane ning perkara loro. Siji, ta'alluqul qalbi bi akhlaqil bahaim. Loro, takhallukuhu takhallukul qalbi bi akhlaqis syayatin. Ati kuwi siji duwe akhlak kewan, loro duwe akhlak setan. Mula uang sifat sing ter sifat sing padha karo sifate kewan jenenge sifatun bahimiyatun. Nggih. Nah, sifat setan jenenge sifatun syaitaniyatun. Nah, sing bahimiyah apa? Sahwatul batni wal farji. Wama yattabi'uhuma yaitu hubbud dunya wa syahwatiha. Syahwat niku wonten kali. Tiyang sing pertama kali gawe perincian syahwat iki ana loro. Syahwatul batni lan syahwatul farji inggih menika Imam Ghazali wonten ing kitab Ihya Ulumuddin juz 3. Jadi wong niku duwe 3 kekuatan. Tiyang niku gadah pinten? Nak cara bahasa Inggris potensi. Pertama quwwatul akli. Kedua quwwatus syahwati. Ketiga quwwatul ghadabi. Tiang niku gadah 3 kekuatan. Siji akal, loro syahwat, telu ghadab. Fungsine akal ki kon ngendhaleni syahwat karo ghadab. Mula nak wong kuwi dadi wong pinter akale ngalahke syahwati lan godhobe.
tiang niku nak bodho syahwate lan godhope ngalahke akale. Lah sampean ngaji iki nggih ngasah akal ben akal kuwi iso ngalahke syahwat lan godhop. Wong sing ora gelem ngaji iki nggih nguatke syahwat lan godhop hingga akale kalah. Duwe akal ning ora mikir. Nggih. Dadi ana akal ning ora mikir. Iku cara bendul-bendul gletak ora tau gawe ngetok. Mula ya ora berfungsi, Pak. Contone ana wong duwe akal ora berfungsi. Wong tukang ngeduk kuburan ora eling pati. Heh? Wis ngerti nek dhek iki bakale mati malah gaweane tukang ngeduk kuburan gawe mlelet om mati malah ora salat. Iki akale kan padha karo bendung litak sing wis nae kae. Nggih. Nggih napa mboten? Lah kita zikir, kita salat, kita poso, kita ngaji niku ngasah terus. Ben landhep niku. Ben akal niku saged ngalahaken syahwat kalian godhop. Mula wong aku ulama kok ngamukan. Kafir, bid'ah. Nah, kui durung ulama, durung ulama. Kui ora ulama, ngulama. Ngulama ki dudu ulama tapi mengaku ulama. Ya saudara saya ki nganggone eng, Pak. Dudu ustad, ngustad. Ngaku-ngaku ustad dadi eng iki singkatan saka ngaku. Ngustad ki ngaku, ustad ngulama niku ngaku ulama. Enge lo ngarepe niki. Nyai ku ora kiai ngaku. Kiai. Sing engel ngaku santri piye ya, Kang? Nyantri. Oh, ngene ya. Nyantri nyo dijejerke ngowe ngantar kados. Bon, tak teruske. Lah enten telu niki wau, teori Imam Ghazali, akal, syahwat, godhop. Terus syahwat niku dibagi kali syahwatul batni apa mangan ngombe. Syahwatul farji jima. Gimana Bang? Jadi ana syahwatul batni, ana syahwatul farji. Allah taala maringi menungso syahwatul batni lan syahwatul farji niku supaya dadi makhluk sosial. Yes, meneng sik ben retuk mudengan. Ngomong wong karo wong ora cerdas kan kok kudu alam. Ngeten. Jenengan paham makhluk sosial? Makhluk bermasyarakat. Kudu gadan rekan karo sepadha-padha uwong. Uwong niku bermasyarakat. Mergo saling tulung dino kumpul uripe kudu kumpul tur kudu tulung dino sing marake wong bermasyarakat kumpul tulung dino lagi mergo ana syahwatul batni lan syahwatul harji pun masuk wong sak kampung kumpul masing-masing duwe sawah nandur pari sing duwe sawah arep macul ki ngongkon kuli sing ora disah macul nggonku boyo bayarane 100 yo kudu dikei golong yo sing siji mbayari sing siji dibayari gelem bayari karo gelem dibayari mergo pengin mangan syahwatul batni gelem bayari gelem dibayari mergo pengin ngombe. Nah, yang kedua, wong lanang seneng wong wedok, terus nikah. Mulak cara Jawa iki kawin. Kawana yu kawinu. Takwinan. Apa maknane kawin iku? Menggabungkan dua kafilah. Menggabungkan dua suku. Menggabungkan dua besan. Bisan kene karo bisan kene malah dadi sisi.
lanak nikah niku ora gabunge wong loro. Zawaj tu niku ora gabunge wong loro, nak kawin ki gabunge sedulure nganten lanang karo keluargane nganten wedok didadekke siji. Kuwi kawin, Pak. Ngono lho. Nggih. Akhire keluargane manten lanang rukun karo keluargane nganten wedok. Nganti salah siji keluarga ngenten wedok niku mantu, keluarga ngenten lanang ki nyumbang kabeh. Malah rombongan numpak kol dundang. Boleh iku danan. Berkate malah ora iso dipangan. Nggih napa mboten? Nah, iki kelompok wargane nganten lanang gelem gabung karo wargane ngaten wedok kan gara-gara nikah, gara-gara sahwatul farji. Dari pemikiran ini oleh Imam Ghazali, kicara modern, cara akademisi, muncul ilmu jenengane sosiologi. Kemudian ilmu niku dikembangke dening ulama namanya Ibnu Khaldun. Teori Ibnu Khaldun dikembangke dening wong Jerman ngono, Immanuel Kant. Ngono Pak, niku ilmu niku wonten niku urut-urutane niku. Akhire kok dikembangke kadang-kadang ora peduli agamane apa. Teori digawe wong Islam, dikembangke wong Kristen. Kok dijebuk wong Islam ae niku biasa ngoten niku. Karena ini niku ditinggali saking sisi keilmuan, saking sisi intelektual. Nak pun ngoten kadang-kadang mboten bahas sisi keagamaan. Eh, menjugusi mung namung napa? Wong barat iku ngaji kitab Ihya kok piye. Ning yo ora salat. Ngono to niku. Aneh to niku. Ben. Mula Allah taala dawuh, "Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati." Manungsa kuwi digawe dening Allah taala demen karo syahwat. Syahwatul batni lan syahwatul farji. Jadi as-sahwati ditafsiri Imam Ghazali ana sahwatul batni karo sahwatul farji. Apa sing dadi sahwat iku? An-nisa wanita, wal banina anak, wal qanatir maknane wal amwal. Qanatir niku jamak taksir, mufrate kintarun utawa kontarun. Dadi basa Jawa kantor. Syarat niku. Jadi wong duwe-duwit dilebokno ning sebuah tempat, tempatnya jenengane kantor. Biyen kantor ki marane gudang duit, Pak. Saiki kantor kok isine kok laptop. Kantor pos. Kantor pos. Nah, jadi sudah ada pergeseran nggih. Suatu istilah digunakake wis bergeser dari asalnya. Nah, iki kok sing iki jenenge kok filsafat bahasa. Ono orang demen neng filsafat bahasa iki opo. Ada ilmu namanya filsafat bahasa, Pak. Wallah masyaallah akeh ning ilmu iki. Ben muqantarah al majmu'ah mang. Duit sing dikumpulke, apa rupane duit? Minal dhahab emas. Wal fiddati perak. Wal khayli kimbiye nak saiki mobil Alphard Fortuner ngono okay. Nggih. Al musawamati sing dihiasi apa eksterior dipacaki ono trompete mbran mobil kuwi. Bis-bis ke anggar ana wong Malang denger terus duet mencolot nganti kakek. Wal anami mong biyen iki ekonomi binatang ternak, peternakan wal harthilan pertanian. Pertanian iki ning ngene Arab kono nak ning kene mrembet kelautan. Ngono barang, Pak. Pengairan mergo ono tambak barang. Ning Arab kan ora ono tambak. Ya iku termasuk wal harthi. Oh, tadi. Niku sing pertama. Marjek sing pertama ati niku duwe sifat bahaim. Jenenge sifatun
bahimiyatun. Jenengan kuwi ya duwe sifat bahimiyah. Menungso mangan, pitik mangan. Menungso ngombe, kucing ya ngombe, cuma carane ngombe siji. Padha kan? Dadi jenengan manungso kuwi ya duwe sifat bahimiyah, Pak. Raketan sampean wis dadi kiai nyekeli tasbih. Udungnya bunter gede, macaknya kayak di Ponegoro. Waro santrinya di cium tangannya wulak wali. Ini itu sifat bahimia. Jih mangan, jih. Cuma mangan ini karena uang modern. Pernah-pernah ada bakso, ada mie ayam. Nak pitik ya katul. Terus sekarang pitik. Nah, nak menungso, saya maju semaju. Peradaban. Ya, perkembangan kemajuan biyen mangane dhuwur saiki mangane stik terus spaghetti. Spaghetti iki nak ning Itali, nak ning kene sapanyana. Nah, niku kan namine napa, Pak? Peradaban. Nek budaya kan mapan meneng lha nek yang apa? Yang berkembang no. Wong kuwi gawe omah ra berkembang, biyen ning wit-witan. Terus medun, terus omahe panggung, terus diprok, terus lantene iki mune lemah, terus jubin, terus tekel, terus keramik, terus marmer. Nah, iki namanya apa? Peradaban. Biyen numpak songkro. Dukar. Saiki apa? Nah, peradaban. Biyen kontel. Saiki vario. Kurang modern and mad. Nah, namanya apa, Pak? Peradaban. At-tamadun utawa madaniyah. Gini mau kayak tamadun. Lah sing duwe peradaban ki menungso. Bapak peradaban niku Nabi Ibrahim. Nggih. Apa sebab kok Nabi Ibrahim sing mulang wong duwe rambut dawa dipotong ya Nabi Ibrahim. Rambut semrawut disisir niku sing mulang Nabi Ibrahim. Duwe brengos brawus nganti nutup cangkem nak mangan nganti brengose kepangan dipotong niku nggih Nabi Ibrahim. Wong lanang duwe manuk ditugel manuke niku ya Nabi Ibrahim. Mun kalek ana rambuté dibedoli niku sing mulang sinten? Nah, peradaban itu. Jajal liyane wong ana ora bedoli rambut kalek. Ketek kae ya ngono terus. Nulo nak sampean ngimu jenggot, kudu ngerti niate ngimu jenggot. Lil wakari untuk menciptakan karisma. Nulo nak orang ngerti percuma, kudu ngerti ni. Ngerti karisma. Wedus je. Nak menungso ngimu jenggot untuk ganjara. Nak wedus, orang turpa. Karena ini peradaban, di situ tidak ada peradaban. Di dunia binatang tidak ada peradaban, di sini ada peradaban. Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Nggih. Sing kaping pindho takhalluqu bi ahlaki sayatin. Wong kuwi duwe kelakuan setan, Pak. Mula ning Al-Qur'an disebut minal jinnati wanas. Setan iki ana sing golongan minal jinnati, makhluk gaib, ana wanasi, setan tapi rupa wong. Ya macake dasinan barang, Pak. Nek yo doyan bakso, doyan mie ayam, Pak. Ning ngabusinan tapi setan iki, Pak. Mula nak sampean nggih ngabusi kae nggih dadi setan sampean. Sampean pengin weruh setan. Nilu. Ini ketok ning kaca wis setane ning kono kuwi. Nak mung yen sampean dapusi kon nyukur alis sik. Ora usah. Ora usah dikapak-kapake wis ketok setane kok. Nggih. Apa wae sifat setan? Kal kibari takabur. Biyen sing takabur nang Adam kan iblis. Wal hasati hasud. Sing hasud pertama kali ya iblis, wal hiddi dendam. Nggih. Wal ghadabi ngamuan. Kuapir bid'ah. Wal khiddati orang di duit sedih. Nak melaku ngeliat-ngeliat. Nggih, wajahe pringas, pringis. Wal batoru kentir.
nak ngomong sembarangan kaya ilang akale kae. Ya. Wal asru takabur wa khubul jah. Wah pilkades rebutan. Nanti antum duit, rakyat ya reje. Nggih, khubul jah. Wariasa wal makhi seneng dalem. Nggih, mun nak dalem terus ngetoke duit akeh. Nah ora dalem ora ngei. Nak tundam Pak Kaji terus nyangoni. Nak ora tundam Pak Kaji nesu. Kowe ora tundam Pak Kaji, regate kaji kilaran, ora ngerti ra kowe. Diterangke ngono barang. Nggih, wal qaswatu atos. Wal ata'u ngei tapi pamer. Wal fadhadatu wal ghilzatu keras. Galak. Wa ta'dhimil aghnia wa ta'dhimil aghnia apa jenengane? Ngegungke wong sugih wah tikoril fuqara nyek wong fakir dina sampean dadi wong nak karo wong sugih takzim nak karo wong kering nyek ku wis klebon setan sampean wis dadi setan sampean nggih wa kakhawfil fakri wa dikiri wa hamur rezeki mikir rezeki prihatin nggih rezeki niku menungso niku dikai tulodo nggon kewan nggih ana kewan sing tawakale gedhi saiki ana pangan saiki ngesuk dipikir ngesuk manuk emprit nggih mangan ya mulih nggih nak manuk betet kuwi gobeli nggih gobeli nak semut ki malah ngumpul-ngumpul ki ono pakanan roti perdilan digotong Pak. Ning perdigotong disimpen tok ora dipangan. Ono wong sugih banane akeh. Mangane niku kangkung sing ning sawah kae. Wegah ngetokke duit. Ya iki padha karo semut Pak. Senenge ngumpul-ngumpul kene ora ndang mangan. Bareng wis tuwa Pak dipangan. Wis setruk ora sida mangan ta. Terus jenjane Pak gawe apa kuwi dikumpul-kumpul kene? Nah, hubung dunia kaya semut. Semut kae lho nganti tekan dhuwur perang. Ya Allah. Ya ana semut kok gerombol ning ngono ki jebule apa? Bareng ditingali jebul batang cecek dikeroyok semut. Wong semut ku nak ngelih ulur se urip ki dikeroyok apa? Ya, biasane ngeroyoke ra kentani mati. Sekarang dintani orang mati-mati. Keroyok sih. Jadi semut itu saking segi ruku ini api saking segi nyimpen-nyimpen itu yang orang api wal bukhli kaya sifat bakhil was suhi bakhil itu duit-duit aja nganti metu wal bukhli nah suhi itu sak duri Pak duwite dhewe aja nganti metu, duwite wong dijaluk. Soh namanya. Waria pamer ujub akeh banget. Hatta qala ba'duhum lin nafsi minan naqais ma lillah minal kamalat. Apa maksudnya? Iki kalam sufi. Lin nafsi minan naqais ma lillahi minal kamalati. Nafsi nafsu awak wong kuwi duwe naqais. Duwe kekurangan ana sif ana akhlakul bahaim ana akhlakus sayatin kuwi jenenge naqais tapi an-nafsu ati kuwi duwe kamalat sifat muraqabah sifat musyahadah sifat muayanah ru'yatu jalalillah wa jamalihi ma'rifatullah kuwi jenenge napa kamalat dadi wong kuwi secara umum ora perorangan duwe naqais duwe kamalat duwe kekurangan duwe kesempurnaan masyaallah nabi-nabi kae wong tapi akeh muni kamalate kae preman-preman kae ora duwe kamalat anane napa naqais nggih
niku manungsa niku Pak. Masya Allah. Waqad alafa Syekh Abu Abdurrahman As-Sulami. Syekh Abu Abdurrahman As-Sulami ngarang kitab jenenge Uyubun Nafsi wa Adwiyatuha. Kemudian kitab niku digawe nazam dening Syekh Zuruk dadi 800 bait. Nerangke niku sing teng dhuwur niku. Bon. Wa man alqahu Allah ila sayyi tarbiyah. Nah ana wong uang niku karo dening Allah Taala dipertemukan dening guru. Guru sing iso didik ati. Sayyi tarbiyah. Nah cara bahasa lain namanya apa? Murabbi. Nah cara wong pondok murabbi ruhina. Murabbi. Ngertos murabbi, Pak? Pendidik. Mula wonten jargon ngeten. Laulal murabbi lama araftu rabbi. Padha saja murabbi karo rabbi. Laulal murabbi lamun ora ana guru sing didik atiku. Lama araftu rabbi tentu aku ora kenal nang pangeranku. Leres mboten? Laulal murabbi lama araftu rabbi. Laulal murabbi lamun ora ana guru pendidik ati lama araftu yakti aku ora kenal Rabbi ing pangeran ingsun. Niku sing gawe wali-wali Pak. Bon. Uang nak duwe sayyid tarbiyah. Guru sing didik atine sampean. Kuwi sampean ora butuh kejaba al istima wal ittiba. Ngrungokke wae. Mula jenengan anak duwe murabbi dirungokno. Nggih. Wal ittiba' ditutno. Carane mikir piye? Carane zikir piye? Ngendikane dirungokno. Ngoten niku titik. Niki titik iki. Ning kene kitab ora ana titike. Fa idza kharajal murid min akhlaqil baha'im. Menungso niku sok duwe akhlakul bahim wau napa namine sifat bahi miya. Wong nak lepas saka sifat bahi miya mongko bakal duwe sifat ruhaniin, sifat ruhannya. Apa contone zuhud. Wirai, qanaah, ifah. Ifah ngertos, Pak? Ifah ki cara Jawa wiki. Wiki niku sampean ora duwe tapi ora gelem njaluk. Sampean ora duwe geleme njaluk namung marang Gusti Allah, ora gelem njaluk nang menungso mergo njogo harga diri. Jadi sifat ifah nggih menika uwong sing nganggep harga diri luweh larang ketimbang harta. Iya, sampean tak edit 5 juta ning kudu melu aku, emoh aku. Timbang melu kuwi mung kaya 1 juta, harga diriku luweh larang ketimbang 1 juta. Nah, ifah namanya. Ifah niku ngono niku nggih. Njaluki nang Allah ora njaluk nang uang jenenge ifah, uangnya jenenge afif. Uang sing usaha pengin duwe sifat ifah jenenge mutaafif. Ana uang dadi kiai gawene mulang omahe elek pakaiane elek blas serta njaluk meneng kaya tampane ora ya. Nah kuwi ifah. Ifah kuwi mbiyen jaman saiki wis ilang. Wah, masya Allah saiki. Wah, bojone dhewe dimaklari kok bisa. Nah, ini bu. Walghina billah. Walghina billah niku napa? Rumangsa sugih merko cedhak marang Gusti Allah. Wal unsibi rumangsa seneng merko cedhak nang Gusti. Jenengan urip seneng, ra usah golek hiburan. Ra usah nonton bioskop, ra usah nggon tempat-tempat keramen.
cukup ning omah meneng nyekel tasbih kuwi hiburane kuwi jeneng al unsu billah nggih jenengan ning omah nyekel tasbih bar nyekel tasbih maca dzikir bar maca dzikir atine tentrem jenenge al unsu billah jenengan ning omah nganggur jipuk kitab bar jipuk kitab dibuka bar dibuka diwaca bar maca paham bar paham seneng tentrem kuwi jenenge al unsu billah kala-kala kudu saged Pak aja nganti selawase urip belas ora tau nglakoni aja al unsu billah mulo ngen kula anggar meja ana kitab jemburi ana kitab meja ngarep ana kitab wene ana kitab engger lenggahan iki buka nganti perkara sing tak buka ki wis bolak-balik tak buka tak waca maneh pemahamane tambah siji karo sing wingi ana kiai ngalim ngelama kelase Mbah Maimun piye jal lunga haji tindak pun tiba anu Mbah arep ning rusak ya Pak badhe napa anu sowan Sayyid Muhammad bin Ali wal Maliki niki enjang niki pengajian jurumiyah aku Pak ngrungokne pengajian jurumiyah piye ning oh sing ngalim kok ngono kok sing ngaji jurumiyah ono lha karang ora mudeng nggih ngertine iki jurumiyah cara dekne mbiyen kene pondok al kalam wal ardu akhire mergo tertarik karo mbahmu nek melu mangkat Sayyid Muhammad nerangke delek-delek nak nerangke ngene jebule lha aku mbiyen ning madrasah kon ana nangke ora ngene siji wong guru madrasahmu ora pinter nggih iki sing mulang pinter jadi kitabe padha sing mulang siji niku nerangne nggih keterangane nggih siji Pak rumangsane padha tergantung wong lho kadang-kadang nggih ngoten niku nggih niku al unsu billah al unsu billah niku seneng seneng parek nang Allah Ta'ala seneng nggih seneng mergo parek nang Allah Ta'ala wes iku nak menungso wes lepas saka akhlakul bahaib iso dadi makhluk sing ruhani abdun ruhaniyun kawula sing bangsa roh duwe sifat zuhud mboten duwe sifat pirai qanaah sak diturute nak wis abdun ruhaniyun iso munggah pangkat Pak napa ora ruhaniyun rabbaniyun rabban mula sidi si Abdul Qadir ki al-kuddu ar-rabbani wong tapi saking parke Allah wis ra tau nglakoni dosa iki jenenge rabbani saiki ana SD jenenge rabbani padahal ya ora nanti manakiban niku robban ini ora robban kepar kenang Allah soko alas robban nggih ban nek wis abdun ruhani mundak dadi abdun rabbani nah niku pol niku Pak nek nah, abdun robban iki sapa al ibad ar rabbaniun niku para al anbiya wal mursalin wasiddiqin wal auliya niku namine apa kaum rabbani